sandang kelawan tedan rinten kelawan dalu dadosa sumilak sumingkir godhoro bedane sumilak sumingkir sami kolone ngajeng sarta wingkingipun. Inilah Sabto Sekar Ringin Budaya. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Sugeng dalu dumateng para rawuh, para wiyaga panjak. Sugeng dalu dumateng para sepuh-sepuh, Bapak Suroso lan satunggalipun. Dalu menika Bapak Khairul gadhahi hajat nggih menika lujengan ulang tahun kali lujengan grup ingkang putri. Mugi-mugi dipun paringi rahayu wilujeng sulam bilak sumingkir gundara bidane sumingkir sampai kolone ngajeng sarta wongipun. Al-Fatihah ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa wajhihi wa tidatihi ahli batil kiram mak jama'in salamul Fatihah. Saperlu dipun-tugakaken kasuwuni berkah pangestu menggah anggenipun badhe ngentas pitulus wonten ing dinten Minggu Legi. Awet ngentas sabibaripun tansah manggiha kawujugan, manggiha katentreman kalesara beda luput ing sambikala. Saged sumilak sumingkir gundara bedane sumilak sumingkir sambikalane ngajeng sarta wingkingipun. Ingkang sebab kala wedar sawedar malih wedalipun napa segol alus sak pirantosipun ngabekti dumateng kaki danyang nini danyang danyang kopenan mriki ingkang manggen kiblat kang papat gangsal kalengan para mila dipun cawisi bakti dipun kasuwuni berkah pangestu. Mugi-mugi anggenipun Bapak Khairul ngetas pitulus wonten ing cak dinten menika lan sedaya kadang pamritanipun ingkang tebih ingkang celak saperlu dipun kasuwuni berkah pangestu menggah anggenipun ngentas pitulus wonten ing dinten Minggu Legi. Sageta kepareng sageta rahayu wilujeng sageta sumilak sumingkir gundara bidane sumilak sumingkir sabikolone ngajeng sarta wingkingipun. Ingkang sebab kala wedar malih sawedar wedalipun Khairul ngabekti dumateng darekipun sepah ingkang kepiar sareng sedinten tunggal pertapan sanes panggonan celak boten sinenggolan tebih boten winingan kakang kawah adi hari-hari kakang barep adi ragil pramila kasuwuni berkah pangestu. Mugi-mugi anggonipun Bapak Khairul ngetas pitulus wonten ing dinten Minggu Legi sageta kepareng sageta rahayu wilujeng sageta rubeda luputa ing sambikala sumilak sumingkir gundara bedane sumilak sumingkir sambikalane ngajeng sarta wingkingipun. Ingkang sebab kala wedar malih sawedar wedalipun napa dhateng darekipun sepah Khairul ingkang wonten nginggil inggih menika mayungi rinten kelawan dalune ingkang wonten ngandhap kasuwuni sandang kelawan tedan ingkang wonten kiwa-kiwaaken sengkalanipun ingkang wonten tengah nengenaken keselamatanipun ingkang wonten tengah jangkung keselamatanipun Bapak Khairul sedaya. Mugi-mugi sageta sumilak sumingkir gundara bedane sumilak sumingkir sambikalane ngajeng sarta wingkingipun. Ingkang sebab kala wedar malih sawedar wedalipun napa
wirantosipun ngabekti dumateng para leluhur saking kakung saking putri ingkang tebih ingkang celak ingkang krumatan tur ingkang boten krumatan sasi 12 wuku 3 dosa windu 8 jangkepipun wonten ing dinten Minggu Legi inggih menika leres Khairul anggonipun ngetas pitulus. Mugi-mugi sageta kepareng sageta rahayu wilujeng sageta sumilah sumingkir Bathara Bidani sumilah sumingkir sambi kolone kajeng sarta wingkingipun ingkang sebab kala wedar malih sawedar wedalipun nopo pisang ayu utawi sedayu ngabekti dumateng Mbok Dewi Rasa Sasih Maulana ingkang loberaken sandang kelawan tedanipun Bapak Khairul. Mugi-mugi sageta murakapi kangge ngayahi keluarganipun sedaya sageta kepareng sageta rahayu wilujeng sageta sumilah sumingkir Bathara Bidani sumilah sumingkir sambi kolone kajeng sarta wingkingipun ingkang sebab kawula dawuh malih sawedar wedalipun napa tumbasan peken kabekti dumateng Sang Hyang Dukut Ruwut utawi Kanjeng Nabi Sulaiman ingkang nguwasi tetukulan godhong geni banyu angin ingkang kangge prabotan wilujengan dalu menika dipun ingkang dipun petik inggih menika sageta ngrembaka lir ing sambikala ing dipun ingu sageta ngrembaka ing lir sambikala. Mugi-mugi sageta sumilah sumingkir Bathara Bidani sumilah sumingkir sambikalane kajeng sarta wingkingipun ingkang sebab kalau darmale sawedar nggih menika sangkala pekarangan sangkala sak jabone pekarangan sak lebet griya sak jabone griya dadosa Bapak Khairul anggenipun ngupati sandang kelawan tedan rinten kelawan dalu dadosa sumilah sumingkir Bathara Bidani sumilah sumingkir sambikalane kajeng sarta wingkingipun ingkang kata-kata miras pantes wilujeng dalan balik griya lujeng dalan sak ngandhap dalan sak paninggalipun kaseksen derek sedaya ingkang wonten mriki matur nuwun saderenge salam rahayu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan syakirin hamdan naimin. Allahumma antas salam wa bikas salam wa alayka ya udus salam. Rabbi ij'alni muqiman sholati wa min dzurriyyati. Allahumma taqabbal du'a. Allahumma sejatine mulya nyedak sabar lan narimo. Allahumma rujung bumi kang pan rezeki jagat kang paring kuat. Monco kaya dina 5 rahayu dina 7 jejeg jati panjangna umur nabihna monco boyo. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad wa jadatan fil ilmi wa barakatan fil rezeki wa taubatan qoblal selamat wa rahmatan indal selamat wa maghfiratan ba'dal selamat. Allahumma awin alaina fi sakaratil selamat wa najatan minar wa asaidal hisab. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana la tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aghithna ya Allah, aghithna ya Allah, aghithna ya Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahirabbil alamin. Barakatil Fatihah. Salam budaya. Rahayu. Bekerja sama dengan Audio Rental Professional Sound System SPA Production yang dimotori oleh Bapak Insinyur Kodir makarya sareng campur sarini budaya di bawah asuhan Bapak Khairul pribadi. Kita bertemu bersama lagu, bersua bersama nada, bersenandung bersama kidung. Inilah Sabto Sekar Ringin Budoyo. Selamat menyaksikan.